Mbak Fit. Ya. Wedi nek bapake kok jaluk. Eh iya tenan, wedi nek bapake katut kok piye to le? Ya ampun. Enggak mau ya punya papa cantik. Saja dicari ini ibu lagi kok enggak apa-apa dong. Marai ketok lek dadi ibu tiri ndane lek judus. Galak mesti. Dari oleh usia-usia ya anak. Ya Allah, Dek, Dek kasihan. Langsung. Ya sing duwe lagu mangga. Mangga Mbak Mbak Cherry Family. Cherry Family, mangga Pak De. Boten. Cendetan sajroni ati.
Hey, hey.
Bos ayam dhewe wani ya, Mbak. Wes wani. Pak D, temenin dong Pak D. Pak D. Pak D. Ayo. Udutnya nanti dulu ayo udutnya. Pak D Udin. Oh, Pak D Udin. Ayo toh. Jas. Thank you.
keringetan loh. Janji nih lali. Dino minggu loh, saiki sesek tuh. Saya ngenteni sesek ya, berarti dilanjut sesek ya mas. Neng kono, sopo? Sing takon maksud, sopo sing takon ya mas. Jan-jan niko weneng
Pak E. Pripun segera wuh, Kang Mas. Monggo. Tresno iki ora meno.
melun joget iki piye? Biasane melun joget. Kuwi mengko. Iya. Monggo bapaknya nanti yang apa ya Mas ya, yang mau menyumbangkan suara emas ya. Boleh. Boleh. Nanti dipersilahkan. Ditunggu. Coret-coret ditunggunya, ditunggu coret-coretnya juga.
Hah?